lagi pasang lampu, lagi ngompon, tukang handal spesialis elektrikal, tukang bangunan siap membangun. Yes, sukses. tukang plafon oke, tukang sipil oke, Mas Wagi mantap, tukang atap Mas Wawan yang paling pinter. Iya be Mas, aduh pengen ya wes selek mate rajin pinter sip kerja ki ya sing apik sing ngubur apa kerja kok golek-golek. Oh jere tukang handal giliran kerja golek-golek piye cang ngene iki jere tukang handal ukur-ukur kawet sore ukur ae terus piye aku sedih ngrasano piye nek entuk trimo telung lare ngono kae jal ngene iki lho suping pokoke ben tak komplain kan muring-muring gawe kok tidak tenanan angel mentan ya ya iki Mas Wagi malah kero-kero ning tempat sampah ngene dek kareng ngompon saiki lho kareng sampe retok jadi urek-urek ning kono iki lho jajal piye jal ngono kuwi jajal terus ya ono ya ene kawet sore urung bersih men khusus sak gontok piye ngene iki ngene dek Kak bingung lah. Loh, Mbak Ro iso dienggo ngompon lha ngene iki ngetes piye? Waduh. Regane ngene iki lho jajal. Ngresi kangelan. Ngresi kangelan iki, kangelan tenan. Piye iso gawe koyo ngono angel nyusahno dhewe to Mas, Mas. Piye? Repot. Jal ngono ki lho. Munggah medun tok, ngetan ngulon tok jajal. Alah, gampang. Lah. Mulane tak rekam ki apa? Gen berarti ki kerjane mlaku-mlaku tok apa ora? Oh. Lah ya tak jarak berarti ki ketok mlaku tok. Wah, iya cak, fakta tadi, abang udah gak gelem cak. Ya alhamdulillah itu rezeki isong lembur, rame-rame bareng. Alhamdulillah tambahan rezeki, lemburan, matur nuwun, ya Allah. Tukang bangunan siap membangun. Yes.